Nah, no. Rono kah? Iso. Rono lah sih. Oh ya, ini Kan ngancang-ngancang. Mantar trail wedi ya. Mantar trail rasa wedi. Udah kak kok, wingi lah. Hei, munggah iki lho. Pasak muwe bar anu mampu mas. Maju kayak kono motormu. Ya betul iso to trail wheel kan dadi iso. Dari ngatasi dari Ora. Nah, iki lho. Ekstrim iki. Iki memang anu tok iki, nyeni tok iki. Rono kae lho melu jajar rono kok. Lah piye dalane dendangi ya? Apa wis? Leke loro Piye, kae. piye? Men aku dah. Dengan aku lho. Ora iso iki lho. Ora iso. Walah iso kok. Oh, dari sangar iki. Untuk kene lho, Kene lho. Iki lho. Ekstrim iki. Nah. Ngono. Ora dhuwur. Nih. Kalau jere mama Kandi. jurangane kae lho. Lah. Kae wae. Iki wedi apa wis, Kak? Bisa iki. Sik iki lho. Enggak ada nih guys ya. Itu. Aku ancang-ancang oh. Ora kuat iki ancang-ancang. Ngatok iki. Kae iso ga? Iso. Cekang bos. Lah iki lho. Kegiatan sore. Rek. Ade torene lho. Goreng tapi sok kapan? Wong ndang agi selak aja sore-sore selak anu susu-suwi. Iki lho, sangar tok rawani munggah iki. Apa-apa iki. Ya wis munggah lho. Mental. Nah. Entar ngeri nih kayak ini lho. Motor ngeri motormu ngeri Hmm, dhewe. ngeri dhewe. Oh. Motor apa? Siapa? Aku ya iso. Enggak lho. Mesin batang metu juga muter-muter halusan ya. Aku iki wedi. Jan gak sangar. Ngarep Nah, tok. lha motor ngomong iki apa arep mburine? Kapan reme apa piye? Nah. Aku nek rem nggurian nek alah. Mbok medun ndi Gunung Rondo apa? Tak anu.
bos, udah montor. Di armada bos. Wis kangemui resik wi. Mesene iki lho. Cara anu ben adem ben ra anu terus. Nah, tenan. Terus wah bos. Ndi. Sare anu, GBTS. Iya. Iso lurus lho. Kecang ini lho. Gak guys, podoan ngene. Nah, kok arep kan lho. Pas. Kita bisa nih. Iya. Ini malah lurus. Pengen jungkel. Iya tau tipe no. Ayo. Nah, iki lho jan sari. Terus. Rene. Rabas pikiran ben ra sumpek. Nah, wong ben pikiran ben ra sumpek terus. Nah, berakan pikiran ben ra stres, Bos. Wong terus kali-kali terabas. Bos yo, iki medane iki latihan sik, Bos. Meneh wis wayahe. Jajal nih. Di. Oke, jalur ning lho. Menang ya sini. Yo. Meneh wis wayahe sik ta wis sore arep magrib ki wis sik. Barang wis uter-uteran kok. Tapi kira sing ngono-ngono kuwi ya. Heeh. Wis jagang diubah. Wong wis terabas. Heeh. Saiki latihan sik to. Nek anu wayahe der lah alalah. Dalan mbok dhuwur sak gununge rondo banget tak sikat. Nek wayahe der iki sik latihan, Bos. Sik latihan ning dalan elek-elekan ini iki ya. Aku mlaku-mlaku terabas. Kami tua yang ngajak mlaku-mlaku. Akeh sing melok mlaku-mlaku, Bos. Tapi yo sik mlegae ya to. Nek wis der, wis sangu, wis bar mlegae ndek apa? Lah budal. Jalan dhewe. Budal anu moneng. Armada gak motorku terang gak dhuwur. Cek ya. Motorku wis dhuwur bagi ala-ala tunggak gede dhuwur sak anu wis ra balekno iki tunggak. Ra balekno ya. Heeh. Mergo ngeblak. Mergo ngeblak. Oke, jadi ngono. Kae pindah. Kurang ketoke. Kurang piro? Durasine kurang. Alalah kok mancing ku. Alalah kurang we yakin aku lagi songo piro kok. Awet kondi. Diomo winge ngetan aku mbok ngrekam ke 7 iki loro kok. Lah sing pertama aku rekam kene. Ndi? Mbok nek wi. Ning kene kae. Udah pedue lanjutan iki. Sik to, sing rekame mandek sik kok. Men malah trabas to. Oh, Bos. Wong pikirane ora sumpek. Kali-kali diumbah, motor-motor diumbah. Kalau motor pega ra kuat lho. Nah iya. Ki piye diakhiri ya? Di ngono, Bos. Sik to. Nonton cepet to. Di ngono, Bos, kalau ganggu anu mung. Di ngono. Ora iki wis mayan apa to? Harus mayanan nyeni kok.
Lumayan ini. Wes ya diakhiri ya. Oke. Jadi ngono. Endi? Kok ngetril ning kono to? Lah apa sana mengunggah? Sik to, wingi mandek tak rekam tak gesok. Ya. Di ngono bro, kontennya tak akhiri ambek kene bro, absen tipis-tipisan nih. Di ngono, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.